Bos. Kalayangan sampean, Bos. Aduh, wis kapok aku ngono, trauma aku layangan ngono iku. Napa, Bos? Kok trauma barang? Lho, lha wingi aku layangan marang layangan nyedek ngene-ngene kowe. Lah kok disambet aku. Menang, Bos. Lho, yo kalah. Kalah, Bos. Ngono ae nek kalah ngono ae, Bos taker kapok sampean. Lho, masalah iku sing ngalahno iku arek cilik ngono lho. Arek cilik, Bos. Iya. Jah, masa arek cilik kalah sampean? Lho, ora kalah ngono, aku mek ngalah ngono jane iku. Oh, Bos wong kalah yo kalah, ngalah barang sampean iki. Ora sampean kepuki ya, Bos? Arek cilik yo. Kepuki parane make ta aku. Wah, niku ono ae. Cerewet wong yo. Iya, wis kene dibahas iku. Gareng ya turu ae kan bahas iku. Bayang, Bos. Yo kebayang-bayang ta. Biasa, Bos. Masa arek cilik yo ngene iku. Iya. Iki rokokmu? Oh, apa, Bos? Yo rokok apa? Tak tuku ya, Bos. Lho kan duwe tuku sik kono kan niku. Ya alah, Bos. Tapi duwe, Bos. Ono 2000 ya, Bos. Yo gak apa-apa nek jendil. Tak jendil kamu Iya, kok. gak apa-apa nah. Aduh, Bos mlaku. Alah wis kan balas. Yo, Bos, yo. Oh. Ya, duit 2000 tak ketumi gemesen. Untuk keceran. Tuhan. Mancing ya? Iya. Mancing. Untuk? Ento. Untuk apa? Lele. Lele, iki mancing apa iki? Ngene. Kancaku. Tak uruki mancing ngene iki lho jarane kan iki ya. Iya. Ngene lho. Oh, jancuk. Dah, otom iki koyo iki. Tak kenal. Berani ya? Iya. Berani. Iya, iya. Kancamu joko ya? Iya. Wis berani le. Oke. Pinter arek ini kok. Entar nih rokok cak suwene nanti arek iki. Wah, tinggal turu aja gini. Ini ya. Aduh, tutup tenan iki. Ngamuk bos iki sampe kan rokok iki. Aduh, Dik. Nasib. Rokok lagi. Loh, kok koyo tae iku? Koyo tae tapi iku. Tenan kon. Bos ae ngerokok jam tae bos iki. Kapok pisan. What? Oh, halo. Ngomong ngene kan. Yo bos aku ngomong-ngomong lho kowe. Ono bos kene kene bos. Kira kowe bos di rumah ngene. Bos, bos. Iya bos ono iku to bos. Ono suka beli. Warungnya to anu. Ajelan warung. Kekeran bos yo ini bos. Ora. Ini rokokan. Kae bos sama ini. Bos, tanganmu sih ayo. Nanti wis kan kene-kene, oke lho. Nah, Oke, nanti kan niku lho kok. Ore lunga-lunga. enak bos. Enak. Maling ini rasane. Apa bos? Tae ini mana rokok iki? Ono ae sampean bos. Lho iya. Untuk endi rokok iki kan? Loh. Tae. Ngene lho bos, tak critani bos. Apa tae iki? Ndak. Nemu endi kan? Sik bos tak critani bos, tenang bos, tenang yo, tak critani sih bos. Lho iya. Asli. Ampun. Ini bos tak critani ya mana bos. Apa? Aku mang asine nang warung tutup bos. Lah terus? Lah terus tak liwat lah kok ono rokok bos tak joko lah. Lah kok dure ternyata PT bos. Timbangano bos. Kok Joko tak PT, Bang? Iya. Pantes men kok ngene iki, nyengat iki. Enak lah bos. Enak apa rokoknya? Gak yo semun. Oh, jancuk ngono. Tak PT kan rokok kancane kono. Ditimbangano bos wong warungnya tutup kon. Ya masih ya iko rek, tak PT iku. Timbang rokok. Pantes ambune menyengat kaya aduh. Tak disiap bos yo. Nanti Pak susu bos.
Hutan nih ya nih, sini. Nah ini mau lah yo. Yo, yo. Mana yo? Yo. Oh, jancuk tapi PT ngono kancane. Tapi gak apa-apa sih. Nah, Eman ini ini. parah nih. Bahaya nih. Eman nih, balik ada rokok nih. Bagaimana nih? Tenang, tenang.